Ya Pak ya. Kembang jagung Asmarandana. Kembang jagung Asmarandana. Iwak lele mati dijolo. Barang kadung dikapakno. Cuma lek eling lho, mati loro. Duh ngombe susu rek. Ya apa rasane, Mbah? Pahit. Kayak cacate tonggo. Campur fitnah di blender. Ditambahi rasan-rasan. Adine molo. Kembang turi melok-melok. Sego adang kareni suri. Orang reken tonggo alok-alok. Sandang pangan golek dewi. Gerempayak yang gerempayak, tapi ada di remat-remat. Ngenyak yang ngenyak kan orang tua, aja banget-banget. Mbak numpak sepeda kocomotan kok orang nggak masker itu piye? Sepeda mari diubah sih tidak kan kok gaya master. Diapurmu gak piye dong? Yang banyak pasti. Pasnya kan ngomong sih. Suwe-suwe omong-omong itu pahit nyekrok perasaan. Tante tonggo. Nanti nanti, Mbah? Belaku-belaku nih, Mbah Uno. Belaku-belaku dan tunjungan. Arep golek apa, Mbah? Belaku-belaku golek kenalan. Ayo ngirim Pak Nang Joko Sio. Tak tuku kembang di kedul pasar. Jalo iki nang keramate wong tuwa. Tak dolek rezeki tak gampang gansar. Klambine putih, seweke kawung. Naung sing gawe arek telung agung. Lek sing suge, ojo bingang bingung. Sing uripe gak duwe, ayo podo ditolong. Ojo lali ya, ojo lali. Ngopi, cak ora gampang salah paham. Urip sepisan ayo dinikmati. Ono dipangan, gak duwe ya boleh utang ngan. Wes aja mikir teman-teman. Kau ini telepon ini yang apa? Biar aku coba duwe, ngaku ngu konco. Dongi urip ku kau yang ini ki, kowe melayu. Awak mungkin piye? Tambah suwe kaya asu kowe iki. Jul ya. Mama di mana kok gak pulang? Unen-unene urip wong kaya aku. Ana paribasa. Bobote wong mikul jambe lek roto siji gelundungan. Bobote wong ora duwe ya direwangi. Dodol kidungan. Kembang dilem tak tukonane. Gelem gak gelem ya wis tak lakonane. Itu mangga. Kunen wis tadi tenang ae. Kowe ambek aku serasa susah. Kowe butuh apa sih? Kowe sak panjalukmu. Jalukmu B, Mas, wis omah wis tak turuti. Tak apa. Gak usah ruwet musuh aku.
wis los wis sak jalukmu. Aku iki terkenal jenengku ana kene iki Pak Citra Manggala. Sugih wong sak daerah. Ya. Kebunku 100. Sawahku 10 hektar. Kebun teh sawah 10 hektar entek. Gak repot, sing penting sabingah manut apa sing dadi karepe Pak Citra Manggala. Mobil Majero ku ki ndi? Aku wis pesen karo kok ngene. Kowe iki piye? Aku wis dhewe. Cepet dan kiriman. Aku serak mangan. Gak iso sampean iki pesen apa sih, Mbah? Mbah. Pesen Majero ku tapi ngayal. Mobil Majero ku ndi orang ndak kok kirim-kirim. Oke Google. Di mana alamatnya Janda? Belok kanan, belok kiri, di situ rumahnya Janda. Janda muda apa Janda kembang? Janda teles-teles dikit, ndak apa-apa Mbah Gung. Oke yuk. Di tempat rumah Janda. Kene ya aku lak suka arek-arek ya. Dapurmu yo nek kene mbat dok karo turu. Aku ya wis sak tiba-tibane ora mek nyengir awakmu tok. Aku tak golek penyengeran sapa sing isih gelem tak eloki. Terus dol wis sak karep-arepmu wis. Oke Google. Di mana alamatnya Janda? Belok kanan, belok kiri, di situ rumahnya Janda. Janda muda apa Janda kembang? Janda teles-teles dikit, enggak apa-apa Mbah Gung. Oke yuk. Di tempat rumah Janda. Oke Google. Di mana alamatnya Janda? Belok kanan, belok kiri, di situ rumahnya Janda. Janda muda apa Janda kembang? Janda teles-teles dikit, enggak apa-apa Mbah Gung. Oke yuk. Di tempat rumah Janda. Oke nih, ya aku lak suka arek-arek ya. Dapurmu yo nek kene mbadok karo turu. Aku ya wis sak tiba-tibane ora mek nyengir awakmu tok. Aku tak golek penyengeran sapa sing isih gelem tak eloki. Terus dol wis sak karep-arepmu wis.